Ratrima. Tantrimanipun Sur Mandura keparengipun. Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Werdewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yayi Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura karo Sinom Prabu Ndrawati. Lho, sing kauna-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora nguna-unake kono kok. Ning aku kakangne Yayi Prabu Ndrawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Munan bangun kayangan bapakmu ora gadis konjo dipati dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampeyan dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk, lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengane nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi ingkang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to.
Iya Petro. Gong, proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundarawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundarawati iki negarane Ketaman Pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Limasada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundarawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bareba pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinten Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndarawati Ketaman Pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bacara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bacara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bacara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bacara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken Pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti dipendhem. Monggo pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh Ragong. Ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nang ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjen. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa
meneng mawon Bedawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mula sakmenika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok ning nganggo netra batin inggih menika permana sejati aja nganti ketrusuban wah pok nglawan aja nganti ketrusupan telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu apik ta Tru ngene aja sok ngecesek aku ya ndek sastra aku sastra patri dengkulmu kowe ora padha ngoten patri menggalih ya nek Kresna tenan nek udu wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diweneke Kresna palsu wah Pandhawa kapitunan sinuwun Panus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat Petro kan nombolo ngandera kowe iki senengane gawe masalah kok Inas ngene iki piye aku meng ngomong kok nek ana sing nesu ya tandang ngono aku jenenge kurang tanggung jawab wis gawe wangsuli Petro kan nombolo kowe timbali nata mandura Prabu Baladewa ora wangsulan nggih wonten dawuh sinuwun wonten dawuh kowe ngerti ora Kyai Prabu Kresna kuwi sapa Sinundarawati nggih Sinundarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rayi sampean. Aku dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedet sewu napa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedhe bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa darani dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunekke Baladewane nesu aku dunekke wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunungke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe wis ngerti aku ora melu mau truk yo tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trimo. Tan trimanipun Sun Mandura keparengipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk apura Sinom Prabu Ndarawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah pakake macan sisan kok oleh ngancam kok pakake macan lu golek macan endi ora ngene Baladewa lho ora basa karo aku lho ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean ngono tuwa aku karo sampean mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah apa to sababe kula basane karo sampean mergo sampean kuwi ratu nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong derajate padha kowe sing kudune basa karo aku Gong sabar Gong
sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unake kawula kon ngedhukke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Aja ngono kuwi le. Kok kandhane ngayal iki wis ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki ning karepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke wae ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakmu.
Nek sampean nek aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Jendel ning jero dadi Bagong. Lha nek nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok, kuwo tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi bapakne moneter Kadegdayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi pamane neter Kadegdayan? Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Bang, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong padha gedene jinun. Ayo, metu coba Petro. Anu sare cakalan kertane bawa bangsa. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petra kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. 2000 awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon lho tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Lho. Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Mrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Ngapunten danjen ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen, men. Lho semangkean. Lho, iku semangkean apa? Nilai pustaka Jamus Klimasada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadegdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadegdayan. Aku ki kadegdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra bareng? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakke iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki.
Kok iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka moko aku ki nek ora duripke ora urip. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nang alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk ancar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku wonten ming maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorku kula dewe. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah nune nggih karang kula niku Petro ki nek wis nesu wonten nikae. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Nunggu kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke merangi tenan Petro niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh semayane. Suwen, Bung. Yang. Enggak 15 ora.
sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padha. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Nggih sing pun nggih. Iya. To nggih. Iya. Ora ngono sak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, ning ngesak nang ndi tembure? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki kok teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Piro? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedet 200 ora? Dadah ki lurah. Ana asile. Lho disebut ampun. Ah iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kono 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken jam. Kae Werkudara apa member kae? Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maringa dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Aku Dara, Siadi ingkang tansah duwe penemu. Lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Munggawaning sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klimasada. Dimas kadangipun Kakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpah kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring adhawu tatanen para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk niki ngestaken dawuh semono uga Werkudara Ya ngestokke dawuh kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Gong ayo mulih le. Ya ayo iki kandhane ya do mulih kok. oh sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude Aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Kula ora bakal bali. Lho Petruk nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter katiten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus Tak toner saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali.
Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Tru. Nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Oh nyatane dikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awake dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maning ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, rasa wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngembek karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe
Antasena dijum saronane ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Rasa kuwatir pokoke. Teko tenan wong iki, Gong. Wis takoni rasa kuwatir. Bukti kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku taman ana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo si Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sina Mandura, kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sina Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjeluk ngono. Waduh, Setro. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jauh omongan sik. Nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Tru. Iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuhun Ndarawati. Sinuhun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuhun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuhun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuhun Mandura nesu. Iblis lanat anomali jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuhun Mandura ora. Nek Sinuhun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapet-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir.
tong larake Petruk. Rada penak ya weteng Petruk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Ayo untut piyayi ya. Dua untut piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing golek kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Golek kula, iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani spret. Ya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo barang. Lambene ra. Ayo terus semangat 45. Galuh kae gendherane. Iya. Ku mlebet awe-awe abang putih sanjuwane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih argae cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe. Ya ngono ya, Kak. Tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa e. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petra niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Mereka waktu aja. Ati ora kelara-lara. Sampeyan muni Petra tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Kula sak donya teko kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe rung merem ulane rung metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki Truk. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nyemelang iki ula sendok.
Kok iso? Wo kula sendoki gawe sego goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja isin winang bebarang. Karung teka-teka ya Truk, dinteni. Biasane Ndara Antareja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Truk kok nek omong ngono iki. Nek Ndara Antareja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya Truk ya. Hati-hati lho, Kang. Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Petruk nendi? Oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Kene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antareja. Nek Antareja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe wis mantap. Ngawur. Wis apa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lemo ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal karane. Wes. Wah, aku nak gerono. Iki ngopo? Ilang e, Truk. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndara Antareja ki iso ambles bumi. Dadi sok gulung ning isor ki mblesek ning jeron bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ngono ak pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar ning sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru.
kancane meng kowe. Kayak iki berat. Iya apa? Kancane meng kowe. Ha iya. Wila gong, apa kenapa? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asing itu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto itu kan kene aja dikasih hati terus. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku patih kok mungsuh wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wundele bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara wetek aku. Cangkem kok kaya jogangan. Hei! Wah, ora meneng guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang.
Nisa